Assalamualaikum, ini penarikan goib yang coba yang dirasakan ibu ini ya, yang mengeluh ada yang dikeluhkan di dalam tubuhnya. Kita mencoba untuk mediasi. Batuk bae yo. Batuk bae. Batuk bae kan berarti ning tempat Teh Juju ya? Tempat Islam, tempat Teh Juju. Lama ya nenek-nenek ya sing nutupi bae ya. Ini ibu ini karena sering mengeluh batuk kayak orang tua ya. Nenek-nenek sing endi, Ken? Nenek-nenek sing endi? Teh. Oleh kokonan bocah. Ngaji. Oleh kongkonan wong. Nenek-nenek sing endi terus ya? Oh lewat mampir terus kono. Emang anak-anak pira sing ning tubuh Teh Juju ki? Selain nenek. Hah? Dewe kan lainnya ngaku. Wis perang bulan, perang tahun. Wis awas ya. Pirang tahun coba, pirang tahun. Nempat ning kene, ning Juju. Ngawas. Suruhan sing endi ya? Bukan. Lewat sing endi kunanane? Pas lewat ning endi? Sing kana sing endi sing elor, sing pas sakut. Sing sakut pas elor iku. Hutan. Emang demen Teh Juju nempel oleh mengkonon kan. Kelepen. Batuk bae tadi. Iya, iki enteng. Merulus sekali. Iya. Lunga ya? Iya wis lunga aja nempel-nempel maninya. Iya wis hebat. Maca syahadat ibet yo. Ndanyakeun, "Ayo nenek ki." Masalah jodoh, lane sing nutupi lah ke jodoh ki. Weruh ya. Urusan Allah iku mana?